Pukulan. Apa wigatine dene kita suwana ning Abiyantara Ulun? Pukulan menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulan mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulan. Mengki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bayi nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulan, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis Pukul. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ora mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ora mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Pukulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Gombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina.
Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayang kalih sembal. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel wong kulon maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbah tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Kulon Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendruan meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulon. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulon. Bu Kulon kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Namung crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca wanusia. Cakentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe nglung ora. Bathara Guru sampean ngerti ra bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plodhok peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene. Hah? Pak ulang-ulang motor. Blogogku kesatune to. Lit. Mal. Praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedos 1000 napa gangsal 12.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Duna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendul ranggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Padha raja sak pratamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula panjenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paring sing rambut Duryudana kula cancang pucaking remi dumawe wijang rumketing gonggong. Alhamdulillah. Kula cancang pucaking weni. Weni dudu remi to, dudu. Weni. Dumawe wijang rumketing Werdaya. Ora gonggong, ora.
rumeketing werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggu ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyane sami kula wonten. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah Nding. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene Patih. Iya Bagong pangestu tampanana. Kula pundi kok jimat paripe ndayar ning kasantosan. Oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guruki ndiasmu iso. Ndelura. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelengi ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mung kalih kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur. Anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa. Setengah dewa kadegdayane wae karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Ngoten mundur kana wilujeng ya. Prayogan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur.
10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis. Bono kawan Bagong, wonten dawuh sinten? Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Bono wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sing Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinipun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa? Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat Pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ngaten. Bawadura kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bawana Banduna. Bawadura kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun mbak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawana Banduna. Durna panalingane rumajaring ratri kinenggak jangganira kapisanan aning mrang Bratayuda Kempar manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe butuh karo aku nggih butuhmu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun prisa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya
cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di adopsi karo Semar. Lah asline kula niki pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampeyan iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlingking saking menika nek sampeyan wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampeyan kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampeyan ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung Batur, derajatmu mung ponokan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki tak sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dienggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojohi karo kiwa tengening Prabu Destarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku.
terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke bladar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, lho pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disampung rapet karo impen. Ora ana sampung rapet karo Pasumenan. Upama ana sampung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alestre kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, aku dadi kowe nunduk karo Begawan Dana. Ah, ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Wus. Ah, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis alat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagong. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Kok mung diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nylangkah sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu. Legane ngatiku. Loh, kowe kok ya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Lah aja waton ngawu, gawar ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak mau nyuwara kowe. Wis ra iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lha kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra, Kartopya, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku
Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ada syarat jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang ing kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi werami lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon bilani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Oh, medhon undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Oh, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang para gonggong. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden
C, ngono ki mengkari omong. Mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sama padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulange pentil jepreti. Aduh. Kudu nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki Alga Joko wis nang mburi lho. Hati-hati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna Cekeli. Yo ndelok sik Durna Cekeli. Mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo menungso ratatanan indah derajatmu ketibal kuming Ponokawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo Bapa Prembanduna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa seglaris papan bakal sak biantu karo Bapa Prembanduna. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mulaku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Karto Marmo. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, nek entuk keterangan saka Begawan Durna, Kaunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Karto Marmo. Pangga tayane garing ati.
Antasena. Tidak jebol dalam mati aku. Wah. Mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dijobani karo Antasena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Antasena, piye? Mudula. Bagong tekan ya kricung cadak sikile. Arep kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebul jajau dibano. No. Modal. Ujian. Hot modal. Iya. Modal we. Hot. Jaja mrata imbagian padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gagak gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja butek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora?
Ora bakal bali. Tau nono Windalana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kekakon titi tinjung kekrek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gak diantemnya. Edan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong kleru-kleru. Kek kelakon mati dening aku nyo. Biar kowe. Agene men kaya ngono. Aku iku rino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nang antemamu ora sepiro wae nyo. Elok. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to. Kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Temanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, walesen. Cici traksi. Aku walesen. Kepiye? Aku walesen kowe ora mundur, mungsuh Bagong tinjungake nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabo iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo. Gek anon mergane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi, aku yakin iki. Ndak aku kudu dihapusi pengrawit cilok aku mati jeneng aku. Mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Kurawa bubar maut. Mundur. Mundur. Interaksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar peguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo man. Suarane mak klotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendonong matane. Terus kula citra-citra mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas aku digebuki brus mangker man. Pun cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana
penyelesaian permasalahan. Iya. Neng. Nang Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyemelangi mah. Bapak kok nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piyene kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Lah iki piye kok? Nah, Piye? ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah ku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Kula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karepmu Sampeyan tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Mlayu nendi, Mbah? Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal menelas aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Nggih. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kali kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong. Ora iso. Wah, candala bondo, lebonge pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Napa, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku leboni walang. Aku njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus Nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu aku sing ora trima. Arep dikaya ngapa iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Ngono wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bampung ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutut dijotosi ra entuk. Ora entuk.
Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Mulak-malik kowe no, seno. Ora positif kowe. Ora grape netrane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sira karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih kowe arep jembalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Arep ngapa kowe? Oh, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bontok arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono wis ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani. Pateni wae. Gunane apa diabdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi carang papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni gane-gane. Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang, Dek. Kula mangga tang. Bayak tugel. Waduh tenan niki. Mesti di give. Napa? Di give. Give gak gelem gak kula. Mana weh lah eneng sing ngewangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan.
ngerti sandiwaraku, Gong. Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Ini jak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kowe ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat ning wis pirot-pirot kok. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki arep piye? Terus niki pripun? Kula ngemundi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka. Luwih-luwih aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Lho. Nek kosokan suwe kuwi. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak susuk-susuk kok kelek loro wis suwene ra jama-jama kok keleke papat. Kuwi kayangan ana ngene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, Amuk. kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Ditau kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh monggo ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, mengbluk iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah, niku tikete larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar, ning nganti iso mabur percuma. Aladene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ning mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga e. Mah dilokke ora wis men. Ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko gelu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Siwalang kaji koko belu dum-dum. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe.
Madurana. Nang ya, Kang. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambragang gawita dedenceng dencengan Mas Nomo Sidam karing bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencong warudayong pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe punapi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa nuwun pamunten Di menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi dumapipun Karo Gusti Pangadal sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para Jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mubah musikin titah nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng Karo Gusti Pangadal Adi Pramesti Kakang Narada punapi ibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman mboten wonten jamakipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun nyangkrim
nanging kula ing ngambatang cangkriman menika naminipun boten nilok Kakang. Dalah. Inggih. Menawi kula mekaten kula badhe munjatung Sopadukadi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika boten wonten lemah sangar kayuwaing pandhita malih tinggal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan boten. Namung mugi antatos ing kawuningal bilih jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang boten gadhahi derajat tuwin boten badhahi kaluhuran wonten ing Sopadukadi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi antatos ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat, boten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatosing manahipun Raka Sidi Pangdal-udal Adi Pramesti Bathara Guru. Rikat lampahing rata tanpantara prateng sukuning argaram kang tumingal Wiram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna Balacana kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martya Kundha Manik nenggat majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata meterang karya kagat kang samya mulat. Kang nyarwangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone apa ta ora lidhek ujaring wong daplok inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padha raja sak prapta kita Ponokawan. Hong ilaheng. Gus. Angga kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang lamun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Kulun. Ya terus-terus. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih pados kaos wonten pundi Pukulun? Rak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Nggih ta Pukulun? Jabi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Ai, jera dilakon.
Bagong, wonten dawuh Bu Kulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Ngoten Bu Kulun. Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Bu Kulun. Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa Bu Kulun. Bu Kulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak duduk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Bu Kulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa to, Indra? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Bu Kulun? Ulun. Bu Kulun. Apa wigatine dene kita suwan ning Abiyantara Ulun? Bu Kulun. Bu Kulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa belas kasihan. Ora apa meneh iki, apa meneh iki. Bocah kok apa-apa dilokke to iki. Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Bu Kulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Bu Kulun. Iki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Bu Kulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi engko jemet paripe. Mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula Bu Kulun. Iya Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Bu Kulun, panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Bu Kulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Bu Kulun, berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya. Mbuya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong. Dalem. Ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake
Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mas pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya ming dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emangku padake cah cilik. Emangku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong kulon maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae mbah tak jengking lho kowe meneng wae sing dadi ratu ning dewa sapa Iwang Pilon Bathara Guru ha wis dapukmu apa ulun kami tuwa nek ora ana gendruan meneng wae kami tuwa kok rewel ulun iya kula nyuwun priksa Bu Kulur Kulun kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Naming crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kancawan. Cakentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Ora mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan lho. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mlung ora. Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plodhot peteng wis. Sapenake dhewe ora sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene hah ulang-ulang modar dening aku Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka kowe sing tak lebokke ning lemari es dewa-dewa gleleng tenan Bagong bengi iki dewae kalah karo aku Bathara Guru tak getak langsung
mlayu saka Sela Kanda Waru Binangun Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning Karang Kawidodaren apa ya? Sempatan iki. Ya niki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu Dipa Nirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja engko ndak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kok iku nek ora takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuh. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawur kowe.